Madi ngerti ora? Saiki to Madi, wong joget kita iso viral. Iso entuk duit ngono ki lho. Carane piye ya Madi? Lho, maksudmu piye to, Makda? Ngerti ya? Ih, aku kita pengen viral Madi. Ah, buka warung wae, Mbak. Engko judulnya viral ngono. Iki lho Madi, kaya iki lho ning sosmed. Ora buka warung. Aku kita pengen trending kaya ngene iki lho. Trending apa? Sampeyan ngomong rata. Hmm. Ojo ngece Madi, aku ki kudu latihan.